saka purwakaning kondo datan kati wonten sasananing tumitah kedatoning Progandaru tuhu ingkang winastan negari Ngamarta kang mapan sajroning wana Wisamarta ya ing tanah pertani. Lamun benih kalawan sadengah ing kraton Waloka yekti menika negari ingkang taksih sinengker ing kodrat. Satu hua mebleger awujud wonalas gung liwang liwung gawat keliwat liwat wingit kepati-pati. Keh janmo moro janmo keplayu sato moro sato mati bebasan kutu-kutu walang atau goji narik. Wiyaring papan salebeting kutha goro taksih sinengker ing goib. Goib marmo datan sadengah tiktah ingkang kadugi kuawi saged mriksani rengganing projo. Kajawi poro titah kang sampun pono sidik paningali satu hubun tasak keng kawruh salwiring reh sanes koro. Opo to darunaning manggono yekti lebdaning titah kang wangulah rasa pangroso. Nuju ari sajuga wonten Narendra bebatan alus kang kajibah ngrenggani luhuring kedaton Ngendro Prasto nengkih aja juluk Prabu Yudhistira. Nalika samono nedeng lenggah wonten ing siti inggil Binaturata. Kadhep dening para kadang jangkeping lelimo nengkih satriya ing Jodipati Raden Hardiyo Dandun Wacana kang katingal rawuh nyoyayah prayit ning kewu sumambung ing ngarsanira satriya Madukara Radyan Parto. Katinon pisowanira tumungkul amari kelu yayah konjeming Bantala kang cinaket mungguing pangayunaning Sang Nata. Sinusul ingkang lenggah radi kepiring satrio kembar memanian apan punika kekasih Raden Tripala saha Grantika kang marak sowan mangarsa agupuh adiple diple katingal aris Jatmika. Dupi sawetawis dangu genya sami mangantu-antu tanggap sasmita Sang Nata Prabu Yudhistira sigro kepareng-paring dawuh dumateng ingkang samya marasibu. Teko kaya mangkono ingkang dereng kawiyos sing lesan. Jahning yahning taloko wadi langit mambang tanpa sulan umpamaniko oh
Lintang toyo panjerah kusumo sumawur yang sukma diluih ingkang moho agung tansah ngayomono sang yobro dasih miwah kaluhraning sun mengkoto yeyi dandun wacono sarto kadang tunggalku kabeh wondini wis podo kumpul ing Indro Prasto ora ono kang ndak arani mboko sawiji Yudhistira kakangku simbebarep basaku katur sembah sungkem kula pangabekti kula kunjuk sahandaping pepodo paduka jeng koko prabu pangabekti kula kunjuk koko prabu bekti kula katur koko prabu wah Yudhistira kakangku katine wae kepriye kabeh mung kepengin ngenteni tuturmu apa kang tok penggaliake kadangipun kakang Wisena dandun wacana sakwise sawetara siadi lan kabeh para kawula wis marak mangarsa pun kakang nedya asung cecolok wah sing gati ing pahaman ri kalungguhan iki yayi wah Yudhistira mbarep kakangku yen pancen dawe kakang si pembarep nedya akarya lantaran marang marganing kamulyan gegayutan katetemaning para kawula kabeh ing negara Ngamarta kene aja wigah aja wikih areringa miyang sangga runggi kabeh bakal nilingake karna nganglungake jangga mung hangrantu kabeh apa kang dadi pangendikanmu moro gage galo paring dawuh apa kang dadi gatining pasewakan iya iya yayi awit saka dawuh kang suntampa lumantar pangimpen pun kakang weruh kurungan cacah limo saben kurungan siji jerone ana peksi kutut loro cacahe iki pralambangake kasunyatan jati pralambita saka tulising Hyang Widi kalamun dina samangko negara Ngamarta wis ndukap wancine gilir gumanti tangkar tumangkar saka antaraning alam antara tumekaning jana loka wah jungguh kalawan sing tak tampa yen wis ana lelakon panggonan kene lamun wis ana cecolok alang-alang wis ilang timbule pagelaran wayang dalange dalang sapa nyono sartono saperangan wangunan kang wis ngadeg iku dadi tondo yekti kowe lan aku kabeh kadang lelimo wis cedhak kurungi enggal bisa nunggal neruske lelabuhan kang awujud madangake kang pikiran peteng mulyaake kang keserakat manggonke kang kapiran sing maune tanpa papan padunungan malih darbe dongko sarto panggonan ora ketang mung sudung sak ora-orane kena kanggo kandhang
yen mangkene kahanane banjur kudu kepiye. Yen Kakang Yudhistira duwe iguh partikel babakan kahanan iki enggalo paring dawuh. Iya iya yayi, katangipun Kakang Dimas Dandun Wacana. Sumurupa yayi, yen kahanan kang gumelar iki ora langgeng kena diarani cokro manggilingan. Kahanane wah gingsir, maune ora ana dadi ana sabab ana kang anakake. Mangertenono Dimas, sasmito kang kaya mangkono kuwi mau minangka pralambito kalamun praja iki wis teka wahyaning mangsa kala. Dadiya kamanungsan sademoh bisa sinawang. Iki wis dadi pepancening kodrat. Mula kang saka iku Siyadi lan pun Kakang tansah ambuti daya alelandesan ati kang tulus. Mapakake kurung kanggo nerusake darmane ngaurip. Caritane satrio linuwih kang gayuh mring kautaman kula ingkang sowan sinuwun. Sang Nindya Mantri sumengko pisowanmu apa ana kang muta watiri apa ana gajah medhot ing wantilan kuda ngerap ing pandengan singa babaling krangkeng. Aduh sinuwun sanes kelangenan paduka ingkang mirudha namung ngatur kula muhung asung kauningan bilih wana wisa marto ing dinten ri kalenggahan samangke wonten pawongan cacah gangsal sapunika sampun dumugi sak jawining kita sinuwun. Mila atur kula wonten sahabat sandaping pepodo paduka sinuwun. Boten ngecalaken toto trapsilo angin kula marak sowan mangarso wiwit ing jawi pasewakan kanthi lolos duwung lampah dadap mabukuh sayekti namung angaras padaning Sang Prabu. Jagat Dewa Bathara darbi sedyapa wondene pawongan kang cacah limo mau wanoh wani malbeng wingi teng wono marto. Sinun wontenipun pawongan cacah gangsal kolowau ingkang abdi kepatian nitik saking ketebian salugu namung anggenipun sesirih sarwi nandoaken kaluhuraning budi semunipun ing pangangkah anggadai niat tulus katitik lare cacah gangsal kolowau sami ngayai prakaryan bika alas srono babat wono angkroto siti katoto amrih murakapi sarto asrining tiningalan. Duh koko prabu jimat sesembahan kawulo mbok menawi lelampan meniko kinaryo pasemon negari ngamarto sampun titi kolomang sanipun samangke minongko sasononing poro manungso manggono yayi panenggak. Iya
lelakon iki bisa dadi lantaran tumrap panjeneng sun kalawan sira kabeh. Sak kadang mbok menawa saka bocah lelimo kuwi mau dadi lantaran kang kuat dadi kurunge kita kabeh. Wah, ndak rasa bener apa kang dadi gotheke wong klemar-klemer iki. Ayo doyo-doyo diperbeki yayi. Lamun sira anggek kuru kaki
amilya manungsa kang nyata wah ana satriya murup tejane sak sodo lanang pawongan gedene sak randu bokek member kaya aku jebles blegerku prasasat kaya dene aku ngilu sak jroning atiku tanpa ngadep sak ngareping pangilon sak nduring banyu kang wening mambeng ngiline yen iki pranyata dadi cadhanganing ragaku kang bakal gumanti yen kira-kira kuat nandingi kridaku cara dene aku milih emas kudu weruh marang lelere tak ukure sepiro jero cetheke thank you.
Thank you.
Narpati Darma Putra matur mring raka Om Om Danardono Arimurti Yayi, bombong rao sing mana pun kakang datan po pepindan lirka jugrukan sekar wuker kabenan segoro madu dene Yayi Darma Putra sakadang Pandowo sampun pikanto kanugrahan agung kang awujud adeging Indraprasta kedadiane kedaton kaya tibyan Yayi estinupun sangeting datan po kinanten saking lekasipun Yayi Sena ingkang sarwi wong keting tekad saking seruning panggayuh para ari kadang Brata Pandhawa ingkang samya sekung sugata anggayuh kamulyan sarta katentreman sedaya muhung katujokake pro kawula praja Yayi kawula nuwun inggih Kapa Prabu sakalangkung estuning pangangkah kula sakadang saksampunipun papan menika katoto kanthi rancak miwah pratitis kinudrat bilih papan menika sageta piguna tumraping bebrayan agung sarwi murakapi dumateng ingkang sami cumondhok wonten papan ingkang jenak sumene murih karaharjaning agesang sampun winanci ingkang sakderengipun wana rerenggutan samangke akarya papan ingkang rame mahanani panggenanipun kanugrahan sanak kadang putra wayah tumrap bebrayan agung trah tumerah saklaminipun Koko Prabu inggih den kulon derek detungo sageto kasembatan ingkang dados kegayanipun Romo Edi Suwarno dalah sagotrah keluarga ageng PT Sanur Hastagriya ugi kegayanipun Bapak Wahyudi Kristianto sageto kabul kanthi teguh rahayu mboten enten alangan sawiji nopo lan ugi Bapak Kiai Mat Ihwani Yat Sudrajat sederek majelisah angon nggih saged ngrembaka pinaringana teguh rahayu ngaturaken panuwun dhumateng Bapak Lurah Sutarto ingkang sampun nyengkuyung wontenipun pagelaran ringgit wacucal dalu menika lan niku Pak Polo sageto dumugi ingkang sinedya kanthi rancak lancar mboten enten rubeda punapa-punapa. Dalah sedaya warga masyarakat Desa Ngrapyak Melem simo mriki tansah manggihna hayu hayem sarta tentrem kang pinanggih. Mboten kata lumpen para kadang wira pradangga saha para waranggana seniman seniwati lan sedaya pamirsa tansah dipun gampilaken ngupaya rejeki turah-turah kanthi slamet teguh rahayu. Meneping rasa luhuring budi kapuraning tentrem kanthi nyebat asmanipun Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Srikalam uriping wengi niki pangane Kang Allah
ibumu ni bapa kuwasa. Kun fayakun tumungkul ana ing bumi peti. Ibu bumi ingkang paring pangan, ingkang paring sandang. Tansah maring ana rezeki ingkang agung saka sinung slamet. Wilujeng ora ana alangan sambi kala apa-apa dumateng kita sedaya. Jaya jaya wijayanti. Rahayu, rahayu, rahayu saking sagunging dumadi. Sagunging para rawuh pagelaran ringgit kulawu ingkang sepisan inggih menika babagan lampahing ringgit wadudal ingkang winastan ruwat ing dalu menika paripeksa kasige gerumin awit ing kaludhangan menika kula badhe ngaturaken menggah reronjening adicara pagelaran wayang kulit ruwatan dalasan launching perdana perumahan Sanur Hasta Griya Pelem Simo Boyolali. Bismillahirrahmanirrahim.